Billahil ghurur. Kamu jangan tertipu dengan kehidupan dunia. Makanya saya itu orang yang paling fanatik sujud. Itu kalau suwun jenengan sing sujud. Wes sujud sholat lima waktu lah, nikmati. Karena sekali kamu terbiasa mensifati dunia ini penting, nanti kamu akan lupa mensifati akhirat itu penting. Dan itu awal kamu tergelincir dari 'an sawa'is sabil, dari jalan yang benar. Makanya tadi pepatahnya orang sufi apa? Annasu niyamun wa idza matu intabahu. Manusia itu tidur, kalau mati baru. Terus contoh kedua begini. Kenapa Allah begitu murka ketika orang tidak mengerti hak-haknya Allah? Bukan karena Allah anarkis atau keras, tidak. Memang secara akal pasti begitu. Saya sama tak beda ini, ya contoh gampang-gampang saja, tak warahi logika. Kalau ada orang buta lewat kemudian nabrak tembok, karena apa dia? Karena buta kan? Buta itu maknanya apa? Tidak tahu. Akibat tidak tahu, nabrak tembok. Ya kan? Karena tidak. Mana karena tidak tahu nabrak tembok, karena tidak tahu terjatuh di sungai, karena tidak tahu terjatuh di jurang. Sekarang juga sama. Orang karena tidak tahu pentingnya agama, tidak tahu pentingnya Allah, kemudian dia fokus ke duniawi. Akhirnya ya nabrak tembok. Natijahnya sama enggak? Saya ulang lagi ya, orang buta karena tidak tahu nabrak tembok. Orang fokus untuk perempuan cantik atau melihat apa, kemudian dia tidak tahu depannya juga nabrak. Untuk menjadi nabrak itu syaratnya tidak tahu apa tahu? Bisa dua-duanya. Tidak tahu ya sebabnya nabrak, fokus ke yang lain ya bisa. Maka tidak tahu ya sebab nabrak, fokus ke yang lain juga sebab. Nah, mata kita, hati kita ini sudah dipenuhi hal-hal yang tidak penting, sehingga kita lupa dari hal yang penting. Kayak tadi kita mau minum kopi saja, fokus sampai meninggalkan anak main sampai jatuh. Berarti minum kopi sebenarnya tidak satu kebodohan. Tapi ketika membiarkan anak kecil jatuh itu adalah kebodohan. Sebetulnya makan menikmati dunia itu tidak kebodohan. Tapi ketika Anda melupakan Allah itu menjadi satu apa? Kebodohan. Ini disebut kamu jangan terlena oleh kehidupan apa? Dunia. Nah, kenapa terlena? Yo kakean delok. Mulane Nabi itu ora tau delok dunia. Nabi, saya ini tak latih gitu jadi wali, tapi mukadimah. Kulon itu belum pernah delok. Saya pernah punya kakak wakil bupati, punya teman gubernur, banyak teman. Kalau delok suwe-suwe ora wani sih. Mergo kuwatir seneng. Nabi itu pernah, Nabi itu jenenge manusia, pernah lewat gitu. Kemudian tonggo-tonggone Nabi kebetulan pas pulang bawa unta-unta banyak. Itu Nabi melihat mungkin 0, sekian detik. Itu dilori Pangeran. La tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid. Jadi misalnya koyok Rugen misalnya dulu wong numpak Alphard, pejabat ono sing bukakno. Enak aja nak jadi wong ngono iku. Kalimat itu direkam oleh Allah bahwa Mustafa pernah ngomong enake jadi wong iku numpak Alphard ono sing buka. Tapi kita tetap kirim, tetap kirim. Sehingga nanti di akhirat kalimat itu direkam. Direkam misalnya nanti ternyata yang numpak Alphard misalnya, nyuwun sewu, misalnya yang numpak Alphard tadi tetap di neraka, kamu ya ikut di neraka. Karena dia menikmati Alphard lali akhirat, kowe yo ngangen-angen kepengen seperti itu. Maka poinnya sama. Kalau mlebu neraka bareng. Terus ada orang sujud di musola, melarat sujud. Kowe gak pernah enak itu wong iku. Padahal sujud itu yang menjadi orang masuk surga. Terus kowe ditakoki ning akhirat. Kowe tahu angen-angen dadi wong sujud? Mboten nate. Tapi kowe tahu angen-angen mewah? Nate. Ya nang kono kira-kira gitu. Lha iku latarawunnal pas kowe roh ilmu yakin pas wae mlebu neraka. Lah iki mulane tak ajari dini kiat-kiat supaya kira mlebu. Makanya latih melihat dunia gue juga kesuwen. Misalnya di konco jadi pejabat. Kalau nanti di keluarga pejabat, sampai sekarang pun saya sering punya teman. Buat nanti kalau apa ya, melihat bahwa dia pejabat. Karena saya takut dosa. Saya melihat dia seorang mukmin yang sujud, yang sholat. Saya bodoh sekali kalau melihat dia pejabat. Karena itu tidak ada artinya di akhirat. Saya sampai sekarang yang saya melihat presiden orang yang mukmin, sehingga saya harus hormat. Saya melihat bupati orang yang mukmin, sehingga saya harus hormat. Melihat sampean ini wong sing mukmin, malah gue jalalan barang ini sudah mukmin plus. Jadi rasa tiga ekor tuh pinter pinter gue jalalan. Jalalan budul bisa gaya bisa. Budul lu rano maknane. Oh, anu gak anggere wong iso maca kitab apa? Gendeng. Jos lah. Jadi saya ulang lagi ya. Makanya saya itu nanti kalau sampean alim sudah kayak saya, itu pasti nggak bisa nggak kagum sama sahabat. Sahabat itu, apalagi Rasulullah ya tentu. Sahabat dulu aja yang gampang ditiru. Sayyidina Umar ketika ditusuk oleh siapa, Abu Lu'lu siapa? Al-Majusi. Abu Lu'lu itu seorang Majusi. Dan Umar itu orang pendendam. Dia orang pendendam. Tapi tentu karena dia orang baik, ya pendendamnya hal-hal yang baik. Coba kalau kamu ditusuk orang itu dendam nggak? Kira-kira sebagai manusia kan dendam. Itu tanyanya begini sama yang ya taruh sekarang orang dekatnya. Yang bunuh saya tadi siapa? Oh, itu Abu Lulu Al Majusi, Gulamul Mughirah. Dia budaknya Mughirah. Majusi, iya ya Umar. Dia sudah mau mati. Itu ngendikan gini, sama siapa teksnya? Alhamdulillahilladzi lam yaj'al maniyati biyadi rajulin sajada laka sajdah yuhajuni biha yaumal qiyamah. Ya Allah, terima kasih sekali ya Allah. Engkau mentakdirkan saya dibunuh oleh orang yang nggak pernah sujud. Kalau saja dia pernah sujud, maka dia berhak menuntut saya dengan sujudnya untuk masuk surga. Artinya gini, kalau dia ditusuk orang yang pernah sujud, misalnya Sayyidina Umar kok ditusuk oleh Ruhin, kemudian Umar masuk Ruhin masuk neraka, aku tetap wedi, Gusti. Iso wae sujudnya dia menjadikan nggak berhak masuk neraka. Artinya Umar sangat hormatnya pada sujud itu dia nggak berani. Jadi kira-kira kok Umar kok sujud kowe, iku kira-kira ra wani maksudno nak kowe mlebu neraka. Piye-piye di kekuatan sujud yang mempotensikan tetap dia masuk surga. Makanya dia seneng, dendamnya kesampaian. Syukur lah nak sing mateni aku ora tau sujud. Jadi tak patut nang neraka langsung gludeng ngono kira-kira gitu. Saking hormatnya ambek sing jenenge sujud. Tapi kita sekarang enggak. Weruh wong ning musola sujud, ya jeneng wong nganggur. Otak kita ini sudah PKI lah kamu. PKI halus. PKI yang tanpa kartu, paham? Makanya Allah kalau muji sujud itu enggak, sampean tak latih supaya baca Quran yang benar. Kayak apa Allah bikin Ka'bah? Kayak apa mulianya Ka'bah itu dibikin Allah untuk apa? Lil akifina wa satu war rukais sujud, dan untuk orang-orang rukuk dan sujud. Ketika Allah menurunkan rezeki di bumi dan di langit, itu perhitungannya Allah mau situ asli. Rabbana liyuqimus shalah. Faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas sama. Gusti, ben nak sujud ku kuat. Piye-piye menungso nak ra mangan ra kuat. Nak is kuat di tenaga yo ben sujud. Liyuqimus shalah. Ketika Allah muji orang baik, at-taibunal abidunal hamidunas saihuna, saat terusnya ar-rakiunas yang rukuk, yang sujud. Karena tadi ketika nanti Anda di akhirat, kenangan terbaik Anda di dunia itu hanya sujud. Liane itu coba misalnya kene akhirat terus video disetel pas kongkoi-kongkoi ini perapatan. Bar iku nglamonem disetel. Mungkin jadi pegawai negeri, ngayal gajinya sakmene, engko sakmene gue wayo, wan terus rekam kabeh. Oh, ora sini-sini wong. Terus tokoh idola sing duwe wae, sing tumpakane Alphard, di sekretaris sayu. Iku mbok neng utekem iku berpuluh-puluh tahun. Dan itu jumlahnya poinnya misalnya 100 ribu. Bareng idol anu Kanjeng Nabi mau 10%, cuma gayanya mau sholawat, tapi sebetulnya gak tahu bayangno ahyini miskinan wa amitni miskinan. Gayanya mau sholawat, tapi uteke ora tahu kepengen melarat koyo. Itu direkam. Makanya dari Habib-habib sing alim-alim niku, almar'u ma'a man ahabba hadza targhib wa tarhib. Kita-kita ini kan sering dimotivasi mubalig. Mubalig itu kan saya naik dhewe nak ngomong. Awas, pokoknya seneng Nabi swarga. Dari Habib-habib sing alim nak ngritik, masalahnya dawuhe mu almar'u ma'a man ahabba. Wong dibarengno wong sing disenengi. Apa kamu bisa menjamin seneng Nabi saudure seneng wong-wong itu? Jangan-jangan kita lebih berkeinginan seperti orang tertentu yang kaya raya, yang terkenal, yang hebat. Meskipun kowe yang oleh sana muni seneng Kanjeng Nabi. Jangan-jangan status cinta kita terbukti ke orang itu. Iya toh, misalnya gambarnya pasang neng kamar, wah, partai, wong wis pokoke kuasa. Terus kowe nyumbang masjid, nyuwun sewu, mau 50.000, tapi bareng nyumbang untuk kemenangan orang itu 10 juta. Nyebut wong itu satu hari 100 kali, nyebut Nabi pendak sholat. Bareng dihitung, dipoling mbek malaikat. Di survei buat dipoling orang orang pokoknya. Dengan cara begini status senangnya orang ini ke siapa? Ya, ono pengajian solawatan nyumbang 50.000, nganggo pemenangan. 1 juta. Diundang hayya ala sholah mlaku ngenteni komat. Tapi nak diundang acara kampanye teko ngarep sedurunge 2 jam. Dari sekian di polling, terus kadar cintamu ke siapa coba? Dari sekian indikator misal cara polling. Jangan-jangan diputuskan lebih seneng ke itu. Ya sudah, almarhum aman. Apa? Makanya kata orang-orang alim, almarhum apa? Orang itu terserah disenengi. Masalahnya kita tidak ada jaminan lebih seneng Nabi. Ya ora jaminan ya saya sampean misalnya hitung lah, hitung, hitung dewe-dewe, ora usah meneng terus kok wedi dosa, wis kadung dosa iku wis kadung. Makanya Sufyan Asauri itu jadi wali ku mangsa mergo ibadah akeh mboten. Sufyan Asauri gurunya Imam Syafi'i jadi wali itu sederhana deh. Sama tak ceritanya orang-orang jadi wali dengan cara yang sederhana. Tapi kan niru copy paste ya, artinya ora apa ya, KW lah. Kalau niru gak apa-apa, tapi KW kebaikan. Sufyan Asauri itu ditanya, "Kenapa kamu sedekat itu sama Allah dan Anda keramat?" Jadi resepnya mengenai saya itu belum pernah ke masjid nunggu adzan. Paling gak setengah jam, satu jam sebelum adzan itu saya sudah ada ke masjid. Ditanya, "Kenapa begitu?" "Ketoke kok kawula sing elek, moro ngenteni diceluk. Wis ngerti nak waya yak mono iku Allah nyeluk." Misalnya saya punya cah dalem atau saya punya karyawan, tiap jam 8 itu buka toko. Nah, bayangno itu juga. Saya punya karyawan tiap jam 8 tugasnya buka, selalu buka tokonya ngenteni tak panggil. "Hen, Rohen, toko buka, siap." Tapi besok ya ngono lagi, "Hen, wis jam 8 buka, siap." Tiap hari gitu, kira-kira ndarani karyawan iku goblok apa sopan? Kira-kira gak jawab ya? Goblok, keriting jauh. Nah, Sofyan Asori tidak mau gitu, wis ngerti nak Allah yang mono wayahe manggil. Jadi ya anggere jam 8 wis ning kono. Dadi nek Allah hayya ala sholah pun Gusti. Hayya ala sholah pun teng mriki. Itu sudah dadi wali. Oh, itu saya buat tiru tapi KW lho, gak masalah. Tapi ini kan resep, no? Lho, mangkel lo gak kira-kira. Ono karyawan tiap jam 8 kon buka toko. Selalu marane ngenteni di panggil. Jadi wali dulu tuh punya cara muamalah sama Allah tuh luar biasa. Ya ora usah mbok tiru terus kemen dadi wali, wis ra iso, kadung salah. Biasa wae. Aku lah nganti saiki ya biasa wae. Aku mau masjid ngenteni meh komat ya biasa wae. Tapi aku kan iso dadi wali lewat jalur liya lah aku ya. Jalurku kan akeh. Mulang ya mari wali, sabar ning coba ya mari wali. Jane ana jalur, fakir ya mari wali. Tapi kan loro, fakir loro. Jadi imam adil ya wali, di bojo judes itu wali, masyhur. Ana wali ku barokah di bojo judes. Iku ya jalur dadi wali. Wah, lebih ngeri lagi. Ngeri tenan, nganti ning akhirat dijak wedi. Jadi anak Jawa apa kan? Para suami takut istri silahkan baris, baris sing wis baris, baris sing wedok. Nah, Pak, rene lho tetep moro rono. Wong wedi bojo kegawangan ini akhirat bahaya. Wis bahaya wedi bojo nganti kegawan apa? Teng akhirat. Masyhur jadi cerita-cerita wali wis. Ya, saya ulang lagi ya. Latih, meskipun dari kecil latih. Makanya kamu tahu kenapa Quran itu kalau ngendikan sujud kayak gitu spesial. Balillaha fa'bud wa kum minas syakirin. Jadi meskipun kita di dunia umumnya orang, saya makan, saya minum. Saya juga punya istri, punya keluarga, punya apa. Tapi saya belum pernah melihat anak saya itu sebagai anak saya. Saya kalau melihat anak saya ini teman sujud saya, nanti yang meneruskan sujud saya. Saya tenan kulon bolak-balik ditanya istri saya dan agak-agak marah. "Gus Baha, kenapa kamu hormat sama anak sampai gitu? Kalau nanti manja gimana? Kalau terlalu manja?" Saya bilang, "Itu udah anak saya. Itu nanti yang meneruskan sujud saya, meneruskan rukuk saya. Saya nanti pasti mati. Dan saya butuh di bumi selalu ada yang sujud sama Allah. Dan itu yang paling dalam otoritas saya itu anak saya. Orang lain itu enggak dalam otoritas saya." Jika kita melihat anak itu ini penerus sujud saya, penerus rukuk saya. Kita enggak sudah duniawi sekali. Rumah tanah anak tua ben di rumah. Kapitalistik. PKI lah pikirannya yang ngono, Cina yang ngono. Wong fasek-fasek ning dalan yang ngono, kowe nggawa jalalan ngalor itu PKI kayak ngono. Jadi dulu itu kalau para nabi donga fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yakub, seorang turunan yang meneruskan tradisi sujud, tradisi. Sehingga Ulama-ulama dulu kalau dongakno anake ya من أهل السجود ومن أهل القرآن ومن أهل السنة napa? Gak apa-apa, kowe seneng donya gak apa-apa. Ora usah tak warai wis seneng dhisik. Paham? Dadi iki ora usah. Cara Gus Bak ra apa-apa, ora usah tak arani ra apa-apa, wis mbok lakoni. Makanya kula suwun sangat. Sujud itu luar biasa. Nanti kamu di akhirat, kenangan terbaik Anda di dunia adalah pernah apa? Sujud. Bayangkan kalau itu jadi orientasi Anda. Anda berpolitik, cek melok partai Gerindra, cek Golkar, cek PDI, supaya jadi penyuara sujud tidak dilarang di Indonesia karena umat Islam mayoritas. Saking mayoritasnya sampai pejabat ra solat ra wani. Kalau pejabat ra solat ra bakal dipilih. Itu berarti kamu berpolitik niat bikin satu pressure supaya standar orang benar adalah sing nopo sujud itu ya benar. Kok yang kaya kerja biar bisa beli tanah untuk masjid, yang orang miskin ikut menopang supaya masjid itu berdiri. Semuanya orientasinya menuju apa? Sujud. Jadi tidak sujud itu harus jadi wong khusuk sing goblok terus sujud terus. Tahu-tahu negara dikuasai komunis misalnya, terus akhirnya sujud gila, gila. Termasuk menciptakan satu suasana Islami di negara ini juga berarti menciptakan keberlangsungan sujud. Karena dengan suasana Islami berarti sujud tidak dilarang, bahkan dianjurkan dan sebagainya. Ini penting saya katakan karena kalau tidak diingatkan ruwet. Nabi itu pernah punya anak dalem. Anak dalem itu setelah mau boyong terus santri itu ditanya, "Kamu minta apa sama saya?" "Ya Rasulullah, kasih waktu 1-2 hari, mau saya pikir." Karena yang menanyakan orang yang سيد الأولين والآخرين. Setelah sekian 2 hari, "Minta apa kamu?" Jalukane gak tanggung-tanggung. "أسألك مرافقتك في الجنة." Saya minta jadi temanmu di surga. Oh, Nabi kaget tuh. Kok main diwarai wong? Mboten, mboten enten sing warai. Dan Nabi, kok nang diwarai wong ndak ya Rasul. Terus, "Kenapa kamu minta itu?" Kata kata tadi, kalau saya minta dunia itu nanti زائلة, dunia itu pasti hilang, فانية pasti hilang. Maka yang abadi adalah saya jadi temanmu di surga. Tapi apa kata Rasulullah jawab? "فأعني على نفسك بكثرة السجود." Ya sudah, kamu bantu saya, kamu memperbanyak sujud. Kayak apa? Nabi pun mintanya فأعني على نفسك بكثرة السجود. Saya bantu untuk menolong diri kamu, kamu memperbanyak apa? Sujud. Makanya di pertama surat turun itu ada واسجد, kamu bersujud dan kemudian mendekatlah kepada Allah. Tapi sekarang enggak, karena kita kena hijab duniawi, mitra penting, semuanya penting, dan semuanya penting itu makna di hati kamu adalah حظ. Bahkan ngidolakno kiai perkara حظ النفس, kowe nak dadi kiai gede. Wah, teko ditolak البدر. علينا pidato MC ini muni صاحب الفضيلة والكرامة, mbah sauni-unine MC. Bar iku disangoni, dihormat. Tekan muji ulama wae dari segi dun. Ya, bar iku iso wayo akeh macam-macam. Utek nek selek, tekan muji ulama wis dari segi. Makanya saya ini termasuk ulama, kalau kan saya ngebis biasa. Kalau jarang kerso di panggungnya, seneng dulu. Supaya semua ulama udah dipandang secara apa? Dunia. Saya sampai sekarang ngedus anak kulo biasa. Teng pasar gitu biasa. Kulo marung teng pasar mangan gitu biasa. Nak seneng kulo ben atas nama wong alim karena apa? Kalau kita terlalu menikmati dunia, lama-lama orang seneng ulama juga dari sisi dunia. Keren, dadi kiai teko disalami, dicucupi, munggah. Ya nggak apa-apa, itu nggak dosa sebenarnya. Tapi takut saya, utek elek-elek ini ngidolakno perkara duniawi, sonya itu loh. Jadi wong ini tak pikir teko ngaji bar wis karepmu paham, karepmu ora karep. Mulan ngarep ora ngaji karepmu. Mesti rugi kowe, aku tenang aja aku. Ben orang itu latihan ikhlas, napa? Latihan. Lho, kula kadang gitu protes be tiang-tiang. "Gus, jenengan sekali-kali nak tidak tak derekno kok umum." Aku itu tidak mengharamkan itu, meneh kula dereng tuwa. Derek Fauzi malah turu, topa meneh. Dalane ra roh, derek kiai malah ngel wong. Nah, Rukin tahu tak kon derek nang kota, tak kon sepeda motor kan terno ning gone Malibu. Dalane ora roh, malah njuk nerang. Ya lho kan, dalan akhirat ora roh, donya ora roh. Lah tak kowe wong ijek urip. Dalan donya ora roh, dalan akhirat ora mbok roh iku apa? Repot. Jadi kenapa saya ndak mau, bukannya menolak. Saya senang kalau kiai-kiai terhormat, senang sekali. Saya senang kalau ada ulama dihormati karena supaya jadi tradisi ulama itu terhormat. Tapi jangan semua ulama mau dihormati. Nanti lama-lama jadi siklus. Tekan mencintai kiai saja karena fasilitas dunia. Kowe seneng jadi imam Masjid Akbar, Masjid Istiqlal, imam besar. Seneng mergo kenal presiden, datang dikawal. Seneng jadi Sudais, wah keren, sholat ngarepe Ka'bah, teko dikawal askar. Ya kalau seneng karena itu kan berarti menjadi dunia. Itu sirinya kenapa Rasulullah ketika Ba'da Fathi Mekah, sudah menguasai Mekah, sudah naklukkan Mekah, Medina. Nabi itu satu hari terbiasa mau sarapan saja kadang nggak ada yang dimakan. Tanya, "Ya Aisyah, apa saya bisa sarapan?" "Enggak, ya Rasulullah." "Ya sudah, saya tak puasa." Supaya tetap terkontrol bahwa umatnya mencintai beliau bukan karena kebesaran. Itu Rasul. Itu setelah periode Mekah loh, jangan kira itu periode Medina. Apa? Itu periode apa? Medina loh. Periode yang setelah Nabi punya segala. Tapi Nabi tetap seperti itu. Kenangannya Aisyah sebagai istrinya apa coba? Dia cantik, cantik sekali. Aku tahu jajal turu ngarepe Nabi terlentang. Ya Nabi tetap sholat. Nak beliau sujud, sikilku tak ingkretno. Nak beliau ngadeg, tak lonjoro meneh. Jadi Aisyah وأنا معترضة بين يديه, turu terlentang. Jadi cara ya sudah terlentang. Nabi nak sholat suwi, dia tetap sholat. Oke, di bojo ayu ora ora salat. Bojo elek ora salat ngono. Bojo elek ya amen junub meneh. Wis kowe ora kena go contoh kasus, wis wong kasus. Kowe di bojo ayu perawan turu karepku sida salat ora bos misale lho. Pemene wong jenggoten wae tambah over. Mustafa lho, kula ora ngenyek jenggoten liyane, ora usah tersinggung. Mergo nak ngenyek wong akeh dosa, nak ngenyek wong sitok ora. Misale dosa tak hitung mau ke sore. Aku ngenyek dosa sitok, mulang ganjarane 10. Cek susuk piro? Cek surplus, orang dagang cek. Cek badi. Iku kan adekne ra ikhlas. Ora ikhlas aku ya ora ikhlas ilmuku, malah lara. Malah neraka ping 13 sebenarnya. Makanya ini dipikir ya, saya ulang lagi, harus dipikir secara matang-matang bahwa kita tidak boleh terlena oleh kehidupan dunia. Menjadi bodoh kan Anda minum teh, kemudian anak Anda jatuh di pinggir Anda. Paham ya? Nah, sekarang menyangkut mukjizat. Ini masih tentang ayat ini, nanti sampean tahu logikanya. Tak beda, tidak jawab satu-satu aja. Karena iman sarannya harus tahu. فاعلم, فاعلم itu tak tahu. فاعلم أنه لا. Ketika sekarang telur, saya memberitahu misalnya, "Hen, telur ini jadi pitik, cara kowe mungkin telur?" Ayo jawab satu-satu. Mungkin kan? Tapi pertanyaannya, saat telur menjadi pitik kemudian mungkin, dan ayam ini bisa terbang, bisa selingkuh, bisa punya anak turun, itu menjadi mungkin itu kan kamu pun tidak ikut menciptakan. Ikut nggak kamu menciptakan telur menjadi ayam? Tidak kan? Kan di luar kudroh kamu, di luar kemampuan kamu. Tapi kamu bilang itu mungkin. Ada onta yang bunting, yang sudah hamil sudah. Kamu bilang nanti onta ini mau punya anak dan anaknya nanti bisa jalan seperti induknya. Kamu katakan apa? Mungkin. Tapi saat Anda katakan mungkin, Anda ikut menciptakan enggak? Enggak kan? Tetap itu kudrohnya Allah. Tetap itu. Maka para nabi itu tidak tahu bedanya antara unta yang keluar dari indukannya dan keluar dari batu. Itu syaratnya jadi nabi, syaratnya jadi wali. Nah, saya kira ono nabi. Makanya Nabi Soleh ditakoki, bukti nak kudrohe Pangeran ubi. "Lah, kamu minta apa?" kata Nabi Soleh. "Silahkan ada unta keluar dari batu itu." Nabi Soleh bisa. Ya tenan, terus unta keluar dari batu. Terus kaumnya gawok. "Wah, kok hebat tenan unta metu kok batu." Jadi Nabi Soleh, "Ya padha karo unta lahir kok indukane. Bedane apa?" "Ya beda." "Lah, bedane apa? Metu kok watu kowe ora melok gawe, metu kok indukane ya kowe ora melok gawe. Bedane apa?" Tapi tak temu kena hijab, ngono iku ana bedane. Cara nabi-nabi ora roh bedane. Lah, kula termasuk ورثة الأنبياء ya ora roh bedane cara kula. Waras utek kula niku waras. Lho lah iya, misale kowe cara iman seperti itu yakin dadi wali. Wes misal amatir-amatir lah, wali swasta lah, pokoknya wis dadi wali. Jadi manusia itu lucu, sesuatu yang dia pun tidak bisa, itu sok bedakno. Kalau telur menjadi ayam mungkin, sapi keluar dari indukan mungkin, biji padi menjadi padi besar mungkin. Tapi nak watu kok jadi biji padi muhal. Lu saat yang dikatakan mungkin-mungkin itu apakah manusia ikut memberi? Tidak kan? Ikut menciptakan? Harusnya kan tetap bilang, "Yo, aku menyaksikan itu karena ada kekuatan X yang menciptakan itu." Harusnya dia kalau mau konsisten kan, Saya tidak bisa menciptakan telur jadi ayam, tapi ada kekuatan lain yang menciptakan dan saya tidak bisa. Jadi telur keluar dari ayam ya kita tidak bisa menciptakan. Sapi keluar dari indukan ya kita tidak bisa menciptakan, termasuk untanya Nabi Soleh yang keluar dari batu besar kita. Makanya semua nabi itu tidak tahu bedanya, itu bedanya nabi sama enggak nabi. Makanya nabi itu tenang ya, masyur. Ketika perang Khandaq, Nabi itu kelaparan. Kemudian Jabir datang, "Ya Rasulullah, istri saya menyiapkan makanan untuk orang enam, karena kambingnya hanya kecil. Maka hanya orang enam saja yang kau boleh datang ke situ." Tapi Rasulullah dengan santainya, "Ya ahlal Khandaq." Padahal yang ngeduk Khandaq itu sekitar 3000, "Ya ahlal Khandaq. Halummu ilayya," ayo ke Jabir, karena Jabir shana'a tha'aman, bikin makanan untuk kalian. Itu 3000 orang. Wah, Jabir dimaki-maki sama, "Sudah bilang untuk orang enam, Nabi, ya apa-apaan orang banyak itu mesti tidak cukup. Kita mana?" Nabi santai. "Bilang ke istri kamu, Jabir jangan buka makanan itu kecuali saya." Ya, pakai Nabi ya, matur pengiran. "Gusti, ini cukupkan untuk orang banyak." Sama Allah di ACC ya terus cukup. Karena bagi Nabi, Nabi tahu betul. Sekarang ketika beras menjadi beras, apa dalam kudroh kamu, dalam kemampuan kamu? Enggak kan? Ketika sistem tubuh kita makan kemudian jadi kenyang, apa dalam kemampuan kamu? Kowe muni mangan maknane sego mbok lebokno mulut, terus kowe darani punya kemampuan makan. Apa setelah itu kamu mengendalikan sistem saraf kita, sistem urat kita? Enggak kan? Jadi Nabi ora roh bedane, justru itu jadi Nabi. Karena dia nggak pernah terjebak, Nabi nggak pernah terjebak oleh yang dili. Makanya cara Pangeran wa ma min dabbatin fil ardi wala thairin yathiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Ketika orang kafir minta bukti kudrohe Allah itu apa? Kanjeng Nabi itu didono manuk. Lah, manuk terbang nggak bukti kudrohe Allah? Ya biasa mat manuk terbang, wis suwe nak manuk terbang. Bukti kudrohe ning ndi? Iku tekek wis semper. Lha, bukti kudrohe ya kowe ora iso gawe kan? Tapi maksudnya wong kafir, bukti kudrohe Pangeran ku gawe unta kok watu. Lah, bedane apa mau hale unta kok watu ambek kok indukane? Bedane apa jajan? Wong ibuke unta yang ngerasa gawe. Apa ibuke unta bisa menciptakan anakan unta? Kan tidak bisa juga. Manusia juga ada. Jadi itu wis cukup jadi kudrohe. Tapi manusia angger barang sering terjadi darani mungkin. Maknanya mungkin, dekne yang menentukan mungkin atau tidak. Padahal zaman mungkin pun dia ada ikut menciptakan. Ini eling. Makanya itu kenapa Allah akhirnya bikin mukjizat supaya orang itu ingat kedahsyatan kudrohe Allah. Sebetulnya mukjizat itu tidak penting. Maksudnya tidak penting tadi untuk iman, sebetulnya tidak perlu mukjizat. Makanya ketika Rasulullah SAW ingin nuruti mukjizat yang diminta orang kafir, Allah malah ngelingno inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar. Sajane ono langit, bumi, ada lautan, ada apa, sudah bukti kudrohe. Nah, sekarang mukjizat kok ngenteni unta keluar dari apa tadi? Batu, ngenteni Nabi Soleh. Lautan Merah di sebelah tongkatnya Nabi Musa terus terbelah. Itu dari mukjizat. Kalau itu maknanya mukjizat karena manusia tidak mampu, apa manusia mampu bikin lautan? Kan tidak mampu juga. Kenapa itu tidak dikatakan mukjizat? Lagi-lagi karena wis kena mata'ul ghurur. Paham jelas ya? Makanya kata Allah, saiki wong ora percaya hari kebangkitan. Alasannya masa manusia jadi tanah menjadi manusia? Memangnya manusia yang sekarang hidup itu dari apa coba? Sing do melok pileg, pilpres, melok dukung mendukung itu memangnya dari apa coba? Dari tanah kan? Mestinya hari kebangkitan sejati ya sekarang ini, orang-orang dari tanah sekarang berkeliaran ini ono sego jalalan ngalor ngidul maknani. Iku yo kok lemah. Kemudian setelah jadi tanah, mati, orang engkar. "Wah, ini nggak mungkin jadi manusia lagi." Padahal zaman sekarang jadi manusia itu karena kudrohnya manusia apa karena Allah? Karena Allah. Dan manusia sekarang dari tanah apa enggak? Dari tanah. Harusnya ya berpikir seperti itu. Kalau kudrohnya Allah bisa menjadikan manusia sebanyak ini dari tanah, tentu Allah tetap mampu nanti setelah jadi tanah menjadi manusia. Itu malah kula nu wedi, urip ya wedi tenan. Karena tadi dari hidup menjadi tidak tahu. Annas niyamun wa idza matu. Kita semua hanya tidur, setelah mati baru bangun. Karena baru tersadar. Makanya analogi itu penting, kias itu penting. Ya, saya beri contoh, berkali-kali saya menyontohkan. Sampean tak warai hujah ulama. Nanti pasti sampean taslim, taslim itu pasti nyerah. Kalau kamu disebut jeleknya oleh orang lain, kamu mangkel nggak? Mangkel kan? Itu Imam Ghazali gini, kamu tak kasih resep supaya kalau ada orang mengingatkan kejelekan kamu itu tidak mangkel. Apa itu resepnya? Misalnya gini, di baju saya ini, إن في ثوبك عقربا وحية. Di baju kamu itu ada kalajengking yang berbisa atau ada ular yang berbisa. Ada orang mengingatkan itu. Kamu terima kasih apa enggak? Terima kasih. Karena ada sesuatu yang bahaya di diri kamu, diingatkan, dan karena diingatkan itu Anda terus bisa menghilangkan sesuatu yang bahaya tadi. Sekarang kamu punya sifat hasud, sifat drengki, sifat riya, sifat-sifat yang buruk. Itu sesuatu yang mencelakakan kamu di akhirat. Kemudian ada orang mengingatkan itu, harusnya kan kamu matur nuwun karena sifat yang buruk kamu diingatkan, kemudian kamu berusaha Wong diingatkan ada kala jengking yang hanya madorot di badan kamu saja kamu terima kasih. Ini diingatkan ada hasud drengki yang madorotnya dunia akhir, kamu tidak terima kasih. Jadi itu ulama dulu. Jadi kalau bikin hujah itu gampang sekali. Sehingga ulama dulu kalau berdebat kemudian diingatkan temannya, kalau dia salah misalnya, itu ya tenang saja. Karena mereka cukup punya akal, punya analogi untuk nganggap itu biasa. Kayak diingatkan ada kala jengking di tubuh kamu. Kamu matur nuwun nggak sama yang ingatkan? Tadi saya ngaji sore, ngaji di sini cerita. قيل itu Imam Ahmad. Itu mudah mereka iman sama Allah dan Rasul. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم apa? جاره. Kalau kamu iman sama Allah dan Rasul, maka muliakan tetangga. Itu ada seorang ulama dipanggil tetangganya, "Ayo ke rumah saya." Setelah sampai, "Dah pulang, saya tidak jadi butuh." Sampai di rumahnya dipanggil lagi. Ke situ lagi, "Dah pulang lagi saya." Sampai tiga kali. Itu si ulamanya senyum-senyum santai. Ketika pemuda tadi insaf dan minta maaf, "Kenapa, Pak Ulama, kamu kok tenang saja?" Jawabannya enggak. Kata Rasulullah, saya disuruh hormat tetangga. Saya senang sekali bisa melakukan perintah Rasulullah. Jadi saya nurut kamu itu tidak ada urusannya dengan kamu karena perintahnya Rasulullah. Nangis pemuda tadi. Kalau kita kan enggak, gengsi dong, giambar. Ini kan kita gayanya mulai sunnah Rasul, tapi utek حظ النفس. Nah, kalau kamu sudah gitu, tak daftar udah jadi wali, mbok KPU ini oleh nyetujui, mbok kapan roh, tapi tak daftar. Saya ulang lagi, jadi kamu harus terbiasa dengan kias yang diajarkan Quran ya. Jadi ketika bijian jadi pohon besar, itu pun kamu katakan mungkin. Padahal ketika kamu katakan mungkin, kamu pun tidak ikut menumbuhkan bebijian jadi pohon asam yang besar. Itu menunjukkan kudrohnya Allah. Artinya sebetulnya kamu hidup semuanya itu hanya menyaksikan kudrohnya Allah tanpa kamu memberi kontribusi. Kenapa kamu yang menentukan mohal dan tidak mau? Harusnya mau taslim, menyerahkan diri, nak kabeh mau ini kekuasaannya Allah. Itu sing dimaksud Quran apa? يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن.